beriku perang iku koyo senjata lengkap ya lho. Ya iyalah. Jadi koyo Rembo kae lho, Cak. Yo iya ta. Ya kudu ngono. Cuma yo balik maneh asline iku piye yo. Ya oleh maksudnya ngono iku oleh. DBAP tenan butuh ini. Besok tak gas bos. Oke siap Dep. Terus ya apa ya? Aku nyimak sampean iki, Cak. Ya nek Pri kan memang targetnya banter wis. Iya. Lainnya Kesuwe wis. Jadi dia mau perang strateginya perang kalau itu. wis gak ngepuri ngene-ngene gak banter. Jadi beriku lek perang no tank granat kabeh senjata ditokne wis. Ngene. Tak Lho, delok Cak, yo. orang. Aku iku Kak, jarak aku puso iku nganu. Jarak 2 puso ya aku ning pinggir yo. Kupingku tak tutupi kene kendangku obah. Ya iyalah wong orane dawane sakmono. Jadi kuping tak tutup ngene iki nutup tapi kendangnya ning jero obah ngene. Masalah aku. Ya bener wis dijuduli middle keruwek iku wis gak salah wis iku. Ngeruwek anjen iku. Katu komposisine ya apa bener. Orang Twitter ya dawa. Wajib. Oh. Lah aku dikon riset-riset biyen niku ya gak sepiro iku wis. Mari ngono dadakno lu janji digawe rek orang Twitter dawa iku. Widak iku. Suwita. Wis tak jamin suwita. Lek dawa sak meter ya apa, Cak Nopi? Tambah Gak iso metu. Gak iso metu. Lamdane terlalu jauh. Dadi awakmu ngrungokne kudu jarak jauh. Iku kan exit-e yo gede to, Cak. Wrong in to. Tuh. Komposisine kan pas. Apa ana sing rong in, ana sing telung in, ana sing sak in. Oh. Aja dipikir padha Twitter iku, ana sing muni mid hack. Makane sing kruwek iku ya sing mid hack iku. Ya iku sing nyurung iku. Nek mid aku yakin mek lemu. Lek mite tong-tong iku yo. Ora lemu pasti, rolas kan iku. Oh, 10 ta? 10 ta rolas. 10. Betapo yo. Full betafo kan iku. Iku power sak speaker full betafo iku. Sak sape betafo.